Yo Mas Gareng yo. Ya. Iki wis ora golek apa-apa kecuali ngraketake rasa paseduluran lan matur nuwune awake dhewe karo Pak Utris sing wis nyurung mumbul dhuwur jenenge awake dhewe nganti sayahene. Oh ya, ya heeh. Ya. Wis tak dawuh. Yo, coba Mas Gareng. Ha, jumeneng. Ya. Ayo kanca ning gisik gembira. Alera-alera. Ae. Pisan meneh Mas, pemanasan. Kaget aku. Mas. Kaget aku. Ki Mas Gareng sing lagek naik daun saka Purwodadi, Mas Gareng jajak. Oh, ngono. Terima kasih Sugeng Dalu Mas Gareng. Sugeng Dalu Pak Kangko. Saya minangka wakile Pak Utis sing kagungan dalem mengucapkan terima kasih kepada kamu yang setinggi-tingginya dan sedalam-dalamnya. Awakmu gelem didadak jam 3 sore mau tak telepon gelem mangkat rene iki mujudake kowe iki dagelan sing entengan. Matur nuwun ya Mas Gareng. Ya matur nuwun nggih kula tampi. Ini jane kula iki gelo kok, Pak. Gelo ngopo? Lah kandhane acara dalu niki padet banget jane kula iki. Lah wong jenengan pun ngendika to acarane padet jek ngeloni bojo. Tak sempet-sempet kerene gur ngebot-boti jenengan jane kula iki. Oh. Masalah sesuk kula butuh setoran, Pak. Setoran apa? Bang Mekar apa? Lah nek mekar ki apa minimal ya mandiri. Oh iya. Ning mboten Pak, mboten. Yes. Bot-bote wong seniman niku ya gedhe cilike abot enteng wong disambati kancane nggih tetep kudu budal. Itu namane jenenge jiwa apa ya Pak ngono kae ya. Jiwa raga lah pokoknya intine iki satu untuk semuanya ngoten iki lho Pak. Mau kan aku konsultasi karo Pak Yoyok Njodipati. Oh Pak Yoyok. Pak Yoyok. Pak Utis iki ora nampa telepon mergo kecapean sare. Oh ngaten. Nah, aku dikabari nek ibuke Mas Uncek kuwi sedo pas jam 3 sore mau. Oh ngaten. Nah, Pak Yoyok tak telepon, "Piye Pak Yoyok iki dagelane Uncek iki ora iso mangkat mergo ibuke ora enek. Apa Gareng Semarang? Ojo kelarangan." Lah sing golek sing murah kowe kuwi. Iya. Oh alah, piro to jane regaku kanggo iki? Ning mboten perkara rega, Pak. Ora perkara rega. Mriki nderek sambang silaturahmi jumurung donga pamuji ageng Pak Utis sing nembe mala kramaken Keng Putra. Mas Wildan kalih Mbak Diana. Tuku jajan yang Jakarta, eksekuten rotine ketan. Mas Wildan lan Mbak Diana gek ndang meteng aja pegatan. Amin, amin. Cekak cupet mawon nek ndonga. Wong urip omah-omah ki apa sing digoleki nek randang duwe putra. Duwe momongan kanggo pangreketing anggone bebrayan panyambunging sejarah. Siji kanggo selawase Mas Manten, Mas Wildan lan Mbak Diana
wong omah-omah kuwi aja dipadhakke kaya wong tuku montor. Nek wong tuku montor mbiyen sing viral Supra tukune Supra, ganti Beat ganti Vario, saiki ana Villano Lazio rak ngoten to, Pak? Bener. Kuwi nek montor, mergo nek montor nek saya suwene 4 tahun 5 tahun sekoke wis ora empuk, ora iso bendat. Oline kok wis ngrembes, dienggo mlayu ora iso banter, nggo nanjak kok megap-megap wayahe ganti. Ning nek bojo mbok teko tuwek ora oleh ganti. Kancaku enek Mas bojo gonta-ganti saiki busine enek watune. Kuwi mergo ya mbok kualat mbok dosa aku ya ora mudeng. Mula nek iso siji nggo selawase. Engko timbang busine enek watune repot. Ra nggih ngoten to, Pak? Reno dilu. Pripun, Pak? Tak graji cangkemmu. Kok busi enek watune lho. Lho, wong tuku motor niku lho. Oh iya. Lah jenengan penggalih pripun to, Pak? Apa? Mboten, aku kan rembug wong motor karo wong omah-omah niku. Wong Jawa ki medang miring. Aku wong Jawa dilarike cenger. Le, gareng. Nggih. Lek mau ngomong kaya ngono ki padha karo nyampluk raiku. Lah kok saged nyampluk raine jenengan? Lah iya no. Wong jarak jauh kok iso kesampluk lho. Ora mau kesampluk secara fisik ning secara ucapan. Nek secara fisik dikampleng pleng wis bar kuwi dirasani sedelok mari. Ning secara ucapan kaya dene ora dikampleng ning rasane ning jero ati. Sakitnya tuh di sini, Cuk. Ngerti ora kowe? Lho. Tiba pirang perkara kok jenengan iso ngrasake lara tiba pirang perkara to? Lambemu muni piye? Nek ibarate manten anyar aja kaya dene wong tuku montor. Ah. Nek wong tuku montor ke nek suwene 4 tahun 5 tahun kok krasa sekoke atos ora iso empuk, ora iso mendat, oline kok ngrembas-krembes ae, dienggo nanjak kok rada mengges-mengges, wayahe ganti montor. Ah. Ning nek wong anten anyar ora entuk mergo arep apik mbuh elek, gedhe mbuh cilik kuwi kudu di rumah teko selawase. Mergo nek sering gonta-ganti montor, ngobusine kesumpelan watu. Iki sing keri dhewe iki. Gonta ganti montor kuwi lek tembungmu asline nek gelem njlentrehke gonta ganti bojo. Mongko ning kene iki sing gonta ganti bojo aku. Heh? Ya syukur nek sapa krasa rumangsa. Lho, tegese tembungmu lek nyampluk aku. Aku wis ping 3 lho lek kurabi. Ping pinten? Ping 3. Oh, nek ping 4 untuk hadiah piring, Pak. Cangkemmu. Maksudnya Kuwi mergo situasi dan kondisi. Lah, jenenge jodoh pati. Jenenge wong kuwi wong apa enek to wong urip ki rabi pengen ping 3, ping 4 enggak enek. Enek. Sop. Jenengan kok Oh, maksudnya ora enek sing pengen ngono lho. Iso ki rabi mung sepisan tok dienggo selawase. Nek kowe ngelokne wong roba rabi, ya to. Kowe ora nyampluk aku tok. Lah sapa? Rudi Gareng ya kenek. Mergo Rudi Gareng ki rabine ya wis ping pindho, ngerti ra kowe? Ayo, syukur kowe. Sing ora dijak neh lho kowe. Ayo, takonono nek ora percaya. Pangapunten lho Pak Rudi Gareng, kula mboten Gojek niki estu. Ayo, syukur kowe. Ayo. Sing mok sampluk ora mung aku tok lho. Sing nyekel Blitar ki Mas Rudi Gareng kae lho. Nganti kesumpetan gaweamu piye, Jasa? Karepku ngene lho Pak, karepku ngene lho. Ayo, karepmu piye? Karepku ngene lho Pak. Wong sing setia kaya aku lho Pak. Ayo, munia ya iki. Ngene lho Pak. Wong iki mbok sing setia kaya kula. Piye? Aku saking bot tresnane karo bojoku, Bu. Ora-orane aku bakal misahke kowe, ora-orane aku bakal megatke kowe mergo gedhe rasa tresnaku. Ora bakal tak pisah mergo kowe tak rengkuh selawase. Kepara malah tak tambahi kok, Bu. Aku ngono lho. Wong tresno ngono kuwi. Oh iya. Jadi ora dipisah ning ditambah. Oh, ditambah berarti. Oh, maksudmu tambah bojo ngono, Pak? Kok Masya Allah kuwi rak prinsipe jenengan. Kok prinsip aku ya ora tambah kok. Ditambah ki tambah tresnane. Oh, iya. Jadi aja kejiron panompo, keduren panemu. Nek aku arep tambah iki aku wong dipentelengi tok wis wedi kok. Kok plerok ngono wis kaya disampluk ra iku kok. Aja digugubuk terah ya ngono kuwi bocah nakal. Mula aku ki nuwun sewu ya. Nggih. Semoga insyaallah donganipun sedaya yang ketiga ini yang terakhir. Amin. Ora pengen Amin, ubah ya rabi. Amin ya rabbal alamin. Ning tak kira ya wis terakhir lho, Pak. Ngapa? Upama nuwun sewu kok ape rabine wong busine lho wis kesumpelan watu. Cangkemmu wis mari ya. Eh, Wis mari. Lah nek wis mari ya aja neh, aja nggo Oh, iya. niku ndak kualat neh. Heeh, ya. Wis bakune jumurung donga pamuji kagem Mas Wildan kalih Mbak Diana gandeng ngrasuk agama Islam anut dawuh Gusti lumantar kitab suci ing ayat Arum ayat 21. Wah, iki dagelan pondok ya. Lah jenengan ora usah ngoten niku to, Pak. Pondok bersalin maksudnya.
Pondok ya pesantren Ya kok. pondok pesantren, cedake pondok bersalin. Lah, Apa maksudnya surat arum iki mau? Masya Allah, lho Gur sak surat Ayum 21 mosok jenengan tangkletke. Orang kok aku disiki ndarani minteri wong Lah sing ya Allah, barang sepele iki rasane takok isin to Pak ngarsaning para pemirsa, para penonton, mosok Gur sak Arum 21 jenengan tangklet ngono yo saru banget. Sing paribasane iso gelar kan iso gulung, sing gelar kowe, sing gulung ya kowe gandeng iki sing ngomong dhisik surat Arum ayat 21 ki unine piye saiki muni yo. Mosok jenengan gak hafal Pak? Iso apa ora kowe? Aku yo lali ya. Lah, ora iso to. Iki lho Pak, teng undangan niku walik niku paling belakang enek ayat Arum 21 Pak. Ndi? Coba. Aduh, iki gak enek undangane piye iki? Biasanya ning undangan enek lho Pak. Piye? Unine piye? Arum ayat 21 ngono biasanya Pak. Heeh. Iki gak enek. Wis ganti ayat liyane Pak. Kowe iki iso apa ora? Ayat kursi ya sak mejane ngebruki kowe kuwi ya. Apa? Wa min ayatihi an kolakolakum min anfusikum aswajalitas kunu ilayya waja'ana bainakum mawaddah warahmah. Artinya? Mosok jek diajar artine barang lho Pak. Iya nek Arab kene kan ora ngerti kabeh. Di atas tanda-tanda kebesaran Allah telah menciptakan sejenismu untuk menjadikan kasih dan sayang agar kamu menjadi lebih tentram dan menjadi lebih mengasihi dan menyayangi. Tegese wong omah-omah kuwi kon mengasihi dan menyayangi di dalam sejenismu sendiri. Tegese nek wong ya karo wong, nek kewan ya karo kewan, nek dewa karo dewi ngono kae lho Pak. Iya iya iya. Mosok gak paham. Gusti Allah ki menciptakan manusia itu berjodoh-jodohan. Nggih. Jadi jodohne wong lanang karo wong wedok. Ana wedok. Kebo lanang karo kebo wedok. Kebo lanang Jadi wedok. lek wong lanang karo wong lanang ra entuk, wong wedok karo wong wedok ra entuk to. Boten boleh. Repot. Repot piye? Yo repot to Pak, wong ora gathuke kok dadak Lah iya. bingung ki ngomongke. Kowe wis kenal urung sadurunge karo Pak Utis sing duwe omahe? Masya Allah, jenengan kok nyepelekke kula to Pak. Lah kenal apa ora? Lah nek Pak Utis Masya Allah kula iki Masya Allah ki tahun 2012. Heeh. Niku kula di SMA niku. Heeh. 2012 di SMA. Di SMA. Pak Utis pun pengusaha niku. Ya, pengusaha apa? Anu internet. Ya. Internet Aditya Media. Heeh, Mungkin niku terus 2013 kula lulus SMP terus SMA kelas tunggal. Heeh. Pak Udis niku pun mulai agak melejit. Heeh. Terus 2014 kula di SMA 2015 kula lulus. Heeh. Pak Udis saya melejit. Heeh. Terus kula kuliah 2016 Pak Udis malah saya ngeder. Heeh, ya. Ya guru ngono kuwi tok ceritane, Pak. Pak Utis sapa ngerti ora? Ya ora kenal wong aku purwo dadi Pak Udis kene kok jenengan Tak takok. wene ngerti. Pak Utis kuwi bapake Aditya. Mantene lanang. Ngertos ning kan Mas jenengan pun kenal dereng Pak Udis. Ya wis to. Oh ya wis kok dadak takok aku nyapa. Wong kono wis kenal kok takok aku. Maksudnya iki jasane besar terhadap saya dan kanca-kanca Dunia JRI. pedalangan juga. Nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Luar biasa dalu niki jenengan jos, Pak. Apa? Jenengan sabetan dikeploki. Ah. Jenengan caturan dikeploki wong akeh. Ah. Jenengan guyon sing guyu wong akeh. Ning tanggapan rene arang-arang ya, Pak ya. Hah? Arang-arang. Lah iki lho penonton semene akeh do seneng nonton gak do seneng nanggap apa piye to mungkin. Ora ndene ngono kok. Iku bar iki enek sing nanggap. Oh nggih wau putune Pak Utis sok benjing nek sunatan ajeng nanggap. Pokoknya bintang tamune kudu Mbak Lucy, kudu Lintang Mbak Kairo. Lintang Kairo kalih Om Gareng Jaja. Terus dalange? Ganti-ganti. Oh iya. Jadi merubah suasana ben ganti. Kuwi sing ngomong sapa? Pak Utis. Nah, Bu Utis. Ki mau kowe lek omong kowe jam pira? Nembe mawon iki lho ajeng munggah wae lho jam 10:30. Nah, iki wis Bu Utis WA aku lagi wae iki. Mboten Pak Kangkon niku asine gareng ngapusi. Niku asine mengke sunatan putu kula niku nanggap jenengan ning dagelane mboten ngangge gareng. Iki Bu Utis. Wah, iki ya nek WA neh to iki. WA piye? Oh, lah Mas Wildan WA kok. Iya. Nek karepe ibu terus gak jenengan Mas, ning aku mbekengkeng pokoke kudu Mas Gareng. Oh, lah ngisore dibalesi neh niki. Heeh, piye? Sing ragate murah. Oh, iya. Lah iki lah aku di WA karo Mudin kene pule kene. Mudin yo kok ber-WA lho. Kanggo banyolan kuwi. Antungane marang teman-teman sekalian iki lek nginjem wis suwe lho, Reng. Nggih, leres. Pancen Pak Utis ki kan biyen wis pokoke kok kangko. Alhamdulillah. Mas Aditya yo ngono kulino nderekne aku mulo ki mau adegane ki sing ngatur ki Mas Aditya. Adegan wayang ki lho. Nggih, nggih, nggih. Kowe pokoke ngarep metu budalane buta, terus enek
dan lain sebagainya. Mas Aditya ki mantene mergo saking apale karo aku. Oh ngaten, Masya Allah luar biasa. Jumurung donga pamuji anggenipun omah-omah bebrayan tansah langgeng pindha mimilan mintuna ngantos tumekeng delahan. Amin ya rabbal alamin. Sakinah mawaddah warahmah. Ya. Lintang diaturi nembang sik iki. Masya Allah adikku wedok Cahayu. Ora percaya takono karo Nduk Lintang iki jasane Pak Utis karo Lintang Kairo karo wong-wong Kediri kaya termasuk Niken Salindri iki besar. Ning bengi iki Niken Salindri ning Tulungagung. Wah, melu dalang Haji Cahya Kuntadi poso apa ora genah aku ya. Aku gak pati kena. Ayo Nduk Lintang. Turup. Yo. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu. Masya Mas Allah. Karen. Bocah kok ayune menik-menik nganggo kuning disawang saya bening. Nyedak rene nok wis tepang urung karo dalange. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sing dalu. Ini salim sik Cahya. Nggih, alhamdulillah kepanggih malih kalian panjenengan. Domonge kok. Nggih, Dewi Winane nika kula pas tasik sakit nika nggih. Neng Ponorogo kae ta, Nggih. sampean loro. Nggih. Wis sehat to? Alhamdulillah sehat. Ah, Sudah syukur. semangat Sing penting awake sehat, Nduk. sehat Awakmu nggih. ki cara kembang ki lagi mekar-mekare. Lagi mekrok-mekroke. Kados kembang napa? Ya apa reng? Nek cah semene yo urung mekrok to, Pak. Lah piye? Mekrok lho cah semene-mene iki. Nggih. Lah kuwi Mami Lucy. Iki sak dhuwure mekrok no iki. Lah apa Mas? Wis meh gogrok iki. Mas ngono kuwi ya jek semangat loh Mas. Walaupun sudah Mami umurnya berapa Mami? Wis meh 118 iki. Aja ngawur. Rencananya 85 tapi masih semangatnya luar biasa loh Mas. Ojo ngece loh ya. Sopo sampean sing iki. semangat? Mami. Yo semangat wong dibayar kok. Jajal nek gur latihan yo rasa-rasa. Aku dhewe rene semangat yo dibayar. Latihan yo gah. Iki ya termasuk apa jenenge pertama kali nyinden melu bapak ya. Nggih, jan tasik kemutan kula sejarah-sejarahnya nika belajar nderekke panjenengan. Kelas Teng- piro kan, Nduk? Kelas 3. 3 SD. Kelas 3 SD. Pokok sing dalang Bapak Kangko, Nggih. sing nyoting live streamingnya Pak Utis. Bapak Utis. Utis. Ya Allah. Wah, luar biasa, sangat berjasa sekali ya Mas ya. Lah iya to, Heeh. kebangetan jenengan. Kecil aku digendongi mbek Pak Utis. Lah ya berarti jenengan karo Pak Utis akrab banget. Akrab. Pak Akangko kali Pak Utis Seperti akrab Bapak. banget. Domonge kok. Lah iya to kok do ra isin blas. Lah nyapa? Ora bisa. Lho atase do akrab mosok disangoni kok gelem. Nek Eh, aku ngono genah ora Lah kenal Pak sampean Utis. lak ya akrab toh? Ora kok, aku Eh, ora kenal kok. loh. Mula aku disangoni tak tampani wong ora kenal. Lho kowe mau lho, Mbok. Tenan gak mbok tampani? Tak tampani ora kenal kok. Kowe mau mbok tampani ora? Engko balekno, wong wis akrab kok ditampani. Yo Pak yo. Wis ket mau aku wis dikei tapi kadung iki. Walah, aku kok dipenggalih lho, Pak. Wong aku ora kenal kok. Alhamdulillah didoakan yang terbaik ya Mas. Dungane piye, Nok? Walaupun acaranya sudah berjalan beberapa hari, alhamdulillah lancar ya Mas. Amin, Sampai ya Rabbal hari alamin. sekarang. Luar Pokoknya biasa. didoakan buat temanten Mbak Diana dan Mas Aditya. Nggih. Didoakan semoga bahagia selalu menjadi pasangan yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Dilancarkan rezekinya sehat Amin. selalu pokoknya ya Mas ya. Yo aku ning gur apa ya ngowahi sithik ya, Nok ya. Nek bahagia selalu gak pati penak, Mas. Loh, iya bener toh? Oh, gak penak. Ki rong rabi tuturono. Nek bahagia selalu gak penak. Lah Rakitan nyapa? pisan kudu nganggo tukaran. Wong nek bar tukaran malah saya gayeng kok. Yo Pak yo. Heeh. Oh yo yo Pak yo. Oh berarti Oh, karena nek- ya apa jenenge ada chemistry-nya ngono. Ya gini kok yo paham Tapi suwe-suwe. kan intine kan tetep gandeng Bahagia. bareng reruntungan kadya mimilan mintuna ngono to ya Wong Mas. omah-omah iki ora luput saka tukar padudon mergo kembange wong omah-omah. Iya. Ibarate tumbuhan nek tanpa berbunga kapan berbuah. Lah, Ngono Nok ya. iya ngono, wis jan. Wis kono Mas penak-penakno. Wis wek-wekmu dhewe. Putune napa
apa niku wayahipun Bapak Utis Utis, juga nggih. tadi. Heeh, wah, Kendel cinta lho ya Mas. Cik. Wondele rancak. Ngono. Kiai cilik seneng banget nek karo wayang. Wah, pokoke suben aku nek sunat koyo ngene-ngene Mbah. Iya. Cocok le aku Cocok, setuju aku. Jen. Lah wayangan ngono kuwi apa ngentekne kebo sitok, ora bakal entek kebo sitok. Ngerti kebo ora? Kebu ini apa? Kebo sing ning pawon mburi ning gudang ngono lho. Rupane enek ijo enek abang. Wah, yo jan wakeh mau Mas, sampean ora roh. Ora roh wong aku ora teko ngguri kok. Jan kuatah nggih Pak nggih. Nah, nggih. oke. Kebu rek abang ijo apa, Pak? Genset. Genset Lah wakeh, juragan Mas. jual beli genset terbesar di Kediri ya. Rumangsamu piye? Ki lek ngarani kebo. Kebo, soalnya gede-gede ngoten nggih Pak Gede-gede. nggih. Oh, wis manut kowe nduk wis gak mudeng aku. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh Cinten Bapak Rudi, Om Rudi, Papa Rudi sama Mami Putri. ora usah mbok ngaturke rawuh ora apa-apa. Lah nyapa kok? Ora ngejob e lho. Lah kene dhewe lak ya nderekke Om Rudi tok, oh, Mas. Pangapunten, aku rada serik kono. Nyapa? Lah ra serik piye? Bojone lho ayune ngono. Ya emang cantik toh. Kayak lek apa jenenge? Le yang cowok dalang yang yang cewek sinden ki cocok loh Mas. Pasangan yang paling cocok ngono loh. Cocok banget sing lanang dalang sing wedok Sinden. Sinden. Lele sampean. aku Sing dagelan lanang dagelan bojone. dukun pijet. Tenan to kuwi Mas. Tenan. Tukang dukun pijet no, tukang nulungi wong bayi-bayi ngono kuwi. Pelok barang Mas Freddy. Pelok barang. Pelok barang. Gegaraning wong akrami. Nah, bawa sik engko gek gendi Mami Lucy. Nggih. Jan. Ayo Nduk. Kaya ngono suarane. Saya mapan. Kelas pira Nduk saiki, Tang? Kelas 2 SMA. Wah, loro SMA. Nggih. Upama kok aku jek Joko mesti kowe tak pek bojo tak mulyake no. Apa iso? Kowe tak pek bojo. Ora percaya tapi aku. Masya Allah, kowe tak pek bojo to, nganten anyar langsung tak tukokke mobil Cherry, aku nyupir ning ngarep kowe ning mburi karo goreng tahu bulat. Mau padake bakal tahu. Dijak usaha. Hidup itu hari. Kinyis-kinyis kayak ngene iki. Ya malah gosong kuwi nggo wajah. Sing tuku malah akeh. Oh bakule cantik yo Pak yo. Mbah. Lho kok Kuwi lho Mas, dene sampeyan sing goreng kok ben wajahmu rada-rada ireng. Ya, Ngene sesuk- nak ya keputihan ngono kuwi. keputihan kok aku. Keputihan ya bude-budemu iki kok. Ya bacot kena. Mau Pak Utis wis meling karo aku. Anu lho Mas, mungkin kula mboten usah diunggahne. Amargi kula wau dalu pun munggah campur sari Surya Buana. Ah nggih. Ora gelem diunggahne. Kok mek entok iki apa lho? Ketok iya wedi gitu. Ayo nak. Nanong. Amang ati bawi Wong arep rabi iki pawitane dudu bondo, dudu rupa ning pawitane ati. Oh iya. Leres Pak Nek golek wong ayu akeh tunggale, nek golek wong sugih akeh kancane. Akeh Ning nek kancane. goleki rasane ati, sing tentrem kuwi mung siji ya kuwi jodoh pati ning teko pati ning urip besok. Setia ya. Mas. Setia sampai mati. Kaya aku iki lho. Iya iya. Luput. Luput pisan. Kena
yen Reng, Gapuh. gandeng juragan wifi, juragan son, juragan genset. Nggih. Ngarep ke gapura kayak son horok. Son horok Mas, kene iki gudangnya lho Jawa Timur iki Son Mas. horok. Alah kuwi wong son lho, tak kira nek Gapura Mojopahit e. Sound system. Sound system. Masya Tur wong kene iki nek nyetel son ora banter ra marem ya. Lah nggih, Mau pokok enak sing- jan enek sing mecahne kaca omah bareng Ah iya, ngono, Mas. gentenge do melorot ki malah seneng kok. Malah seneng. Nek son ki ora apik ning Kediri, nek urung iso mecah nih kaca karo melorot nih katoke. Meloroti genteng kok teko Tenan, rong marem mana tangga-tangga do seneng. Pak Utis kan sungkan peke lho sonku nganti iso melorotke Wah, gentenge lah, tangga. luar Tanggane biasa. diparani pripun, Pak? Anu mboten Pak Utis banter mawon mboten napa-napa. Malah kon banter kene. Oh iya iya. Makane sone po enak to Mas ya saiki. Jan tenan elok tenan. Layak Pak Utis yo pinter kok. Ngapa? Kancane dipasang genteng kono nganggone galvalum kok ndur kok. Ben ra klorot modele iya. Ya, terusna. Yen angel Lah, ya. Nek gampang iki gampang, nek angel-angel tenan. Oh iya. Ora kena dituku nganggo apa, Nduk? Tan kena tinumbas harta Ya, coba ngaturke lelagon kelinci ucul pumpung belok barang ning digarap nganggo gamelan Bali ya, Nok. Oh nggih. Coba mumpung entuk alhamdulillah entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya. Ah nggih luar Kakangku biasa. Suwargi Ki Entus Susmono saka Tegal. Nggih, Dwi Kula Jalaras niku kompak nggih, Pak. Nggih kompak. Napa niku mengikuti tren-tren zaman sekarang lho Mas. Kompak. Update. Mm-mm. Ijo laras kok. Iya, kompak nek pas komplit. Iya. Ndek ngene Purwodadi akak ngonekne iki kok mesakne sing ngendang aku. Kok sing jaipong pamit. Heeh. Ning ora apa-apa nek bengi iki komplit. Ndelalah sowan gene dulur ana ing Pule Kandhat Kedhir sowan ana daleme Pak Otis kanca-kanca Dwija Laras wit saka Wiyaga Waranggana tukang son pendidik gamelan blas ora enek sing pamit. Sing pamit mung siji sopir truk gamelan utawa sopir truk sound system. Mergo disembur ula sikile. Ya, sing pamit mung sitok-tok. Yo, coba kelinci ucul garap Satria Laras bawa garap gamelan Bali. Yuk, monggo co. Dados.
Mik gamelan Bali tambah sithik Mas Agus. Sing kedua dangdut, Duk Lintang Kayu. Yo. Ah. Terima kasih Slendro Songo Mas Brady. Wis digarap ki mau lagune Kelinci Ucul Mas Gareng karo luar biasa Pak e. Bowone Asmarantono. Nggih, sampun Mbak Lintang genti mboke, genti mamine. Oh ngono. Mbak Lucy Bahman, heeh, engko ditempukne ngantarane Mbak Lucy karo Lintang bar iki. Ya. Mami. Langsung dangdut, Cok. Yen liwat aku kelingan kae. Owe owe oh oh. Owe owe oh oh. Sing kedua Samboyo Lur.
Ayo Lus. Ayo Mas. Oh. Alon Mas. Alon Mas. Enak Mas. Bicara rasa Indonesia. Aku kelingan Wah. gobak kae lo Mas. Biyen tak golaran. Iya. Cagak gabak tulisan warna adem tanda isih rawan Mas. Jenenge gobak asmara. Biyen kae lo Mas. Trasno. Wah. Ngono, tanpa bantal, tanpa krasa. Taman asmara ngono. Asik, bos. Gubon kae. Ora wati lho, Mas. Wiwit biyen lho, Mas. Tumas. Masa iki lho, Mas. Asik. I love you. Aku kowe. Mas Gareng, Dalem. tujune Mbak Lucy iki gaweane Gusti Allah. Lah kok saged? Momo gaweane liyane Gusti Allah mrene enek sing do gogrok ting glundung. Nganti jogete we kaya ngono lho. Lah niki do dirasani. Ah, dirasani piye? Buh, penyanyi sitok ku lho, polahe nganti kaya pedet selapan. Lek mau pedet wong Gibraman. Oh iya beneran. Pedet lek cilik. Aku bareng ngerti jogetane Mbak Lucy. Ngapa? Tak gagas kaya kae lho Pak, jenengan ngerti toko cat enek plendungane gedhe lho. Iya. Lek bisa kek pintere kendang lho iki cah nom-nom multi talenta mbok takon ngerakne tangan
pinter. Sapa jenenge iki? Anu, Farel. Farel. Karel. Iki ora dadi, Mbak. Nah iki sik ora dadi. Sik napa? Iki ora iso dadi, sing dadi sitoke kae lho. Oh, gak aku kayak sirih aku nang ndi mau. Nang ndi wae rene lho. Farel. Ah, ya, Sa. Iki Farel sik bujangan pinter. Heeh. Anu, iki ya Pak dosen iki. Sinten? Pak dosen iki. Iya, calon dosen. Iya, Calon dosen. Iki pinter. Oh, calon adine dosen. Iya. Ya ora apa. Iki pinter lho, sing pinter ki sing ngendang. Aku mah mek nengok ngerokne tangane. Kok iso coba. Jajalan kowe mbok joget piye lak diterokne tangane. Oh, coba. Iya le, ndang, ayo. Anu, yen lewat aku kelingan. Iki ciri khasnya Farel. Gebok kae lo Mas. Yen tak yo lewat. Iya. Pinter. Henti aku. Iso apa? Alah turah guru kaya ngono lho. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak go leren Eleh. Tak kudak. ning cagak kebak tulisan. Eleh. Mbak Lucia iso terus. Tanda isih. Rewan. Gubuk asmara Asik. biyen kae. Asik. Tak go andum terus. Raiso. Aku mlaku muni kok. Tarapa bantal, tarapa klasan. Buat ketangan. Sebelah. Aku ngerti enek. Ngapa? Pak Dalang lo iso. Oh, sak jane iso. Iso. Apa kowe iki? Gubuk kae nyimpen wadi. Ayo Pak. Asik. Wiwit biyen. Tomat. Rosa. Aku sampe ngidu. Iduku sampe loncat. Tugen tak gentung. Aku ngerti enek rahasiane iki. Rahasiane. Tapi Pak Dalang sampe iso ngono. Kemekelan lah. Rahasiane apa? Bos enek-enek to model itu. Ora percaya lho. Iki mbakno tangane sinden ngene-ngene lak diterokne. Ki sakek pintere. Sinden iki. Iya. Idian tenan. Mbok ora percaya iki njajal. Iki congpe iki kok ngene-ngene lak muni njajale Mbak. Njajale Mbak. Gubuk kae nyimpan wati lo Mas. Wiwit biyen. Wes Yan. Tumas. Wes Yan. Kok saiki lho. Piye kaya ngono? Wes Yan. Wah, lah kaya ngono kuwi. Jubitan opo? Gubuk. Yan. Jurus 1000 iwak lele. Oh, wes. Oh. Lho, pinter. Ora percaya. Lho. Kari dhewe kok nyekel etong kok diceprakne burin. Congpe kancene Sulaya iki. Lho, kuwi ya pinter. Kur kowe tok ya enggak iso. Bija laras kok. Berarti yo mesine kowe enek masalah mbek dheke. Ngerti aku. Apa? Bojoku ayu to. Alah. Kowe meri to kowe. Lah. Ning nuwun sewu kok. Ngapa? Geser rene. Ngapa? Aku mau lho jejer jenengan no. Ibarate wong mangan esuk koyo sarapan sego soto, teh hangat, gulane batu nyampleng dipangan terus gembrobios. Lho bareng karo kowe kok kaya oblok-oblok to modele. Bareng lho aku gedhi. Ya ora nek gedine ya ora ya gur gedem. Bareng lho aku gedhi. Ora ya gur ora ngono kuwi to. Kowe lek ngelokne aku gedhi padha karo kowe ya ngelokne bojone dalange. Garwane dalange ya gedhi dhuwur. Lah ya kuwi semayanan kok lemu-lemu bareng ngono. Kowe ora ngerti keistimewane wong lemu aja ngenyek karo wong lemu pan. Lemu malah ngentekno kasur. Kuwi jarane sapa? Lah aku mbiyen ning tanggoku masaklahne Ponorogo kono to. Masamu ki 5 desa iki bodho arep lara, arep meninggal kabeh. Dian. Wong awak lemu malah dadi kuru kena gizi buruk. Masamu terus aku mbosok geger tangga-tanggaku arep lara gering ning rumah sakit to. Do lara. Diceluk Pak Lurah. Akhirnya aku kondaplang ngarep bali desa. Aku tak mimiki kabeh tanggaku langsung waras kowe.
mengatasi gizi buruk wong lemu-lemu ambekno. Lho gerah Mergo sehat awake. kae sing gak tawar malah mati no. Kok iso? Lah kedaluwarsa lho kuwi. Apane sing kedaluwarsa? Susune. Lho, ngenyek ya Bu, ngenyek. Kowe ora ngerti saiki. Wah, sekarang itu zaman canggih. Iki tahun piro? 2026. Iki wis zaman canggih, ngerti? Alat-alat wis canggih menciptakan susu kedaluwarsa, ya toh? Heeh. Diawetno. Malah jadi sesuatu yang luar biasa. Dicari para ibu-ibu, para gadis-gadis gemuk. Apa kuwi? Piye kuwi saiki difermentasi dadi omben. Nggih diet. Membersihkan usus dadi malih mencret, terus malih wong-wong dadi langsing. Oh berarti nek susu kedaluwarsa marai cilik. Iya. Kudune kowe ya cilik wong malah gembol susune no. Loh, ya ora apa-apa wong aku sedekah mau. Oh, menyelamatkan wong gizi buruk. Ora usah ngenyek. Aku lemu, bojone dalang lemu. Lah bojomu gedine lho 2 cakruk. Malah ora apa-apa, bojo lemu iki kono dalang kanggo duwite akeh ganteng bojone lemu karena terpenuhi setara gizi. Gak kaya bojomu. Ora apa-apa bojoku 2 cakruk ndek iki wis gelem diet. Diet apa? Wong aku rono keleng bapak malah salah Gusti Allah. Assalamualaikum Mas Gareng wonten enek wong teko gubedi lemune rong aku. Bojone iki to? Gawe daster. Melakuke oplak. Dastere jebol keleke. Tibake bojomu do penjur mati sisih. Kuwi dhisik ya, saiki tak kandhani gandeng kowe dadi bojoku, mbok yo ngepek-pek rasane atiku to Bu, diet aku ngono. Terus? Bojoku wis takon diet. Apa? Pendak esuk takon lari pagi, Pak. Alhamdulillah lari pagi kit 4 sasi teko saiki rung balik. Loh, nanti. Minggat ya. Amin. Allahumma amin. Ora, aku jek buta. Selamat malam. Assalamualaikum Mas Kangkong. Waalaikumsalam Mbak Lucy Brahma. Sumpah kula iki teko mang isin. Apa? Isinan pol tenan. Aku ora ngerti tak kira iki mau ora ngerti lek sing duwe gawe Mas Utis. Tak kira Pak Utis punya event ya dah, jadi EO. Nah, dalange Pak Kangko bintang tamune Lucy karo Gareng karo Lintang Kairo aku. Terus tiwas aku ditekoni regane iki wis tak arani ngono ae. Aku ora ngerti sumpah. Terus tekan doto, masalah tibake Pak Utis sing duwe gawe. Ya Allah Gusti, arep ora tak tampani iki ya piye, tak tampani piye aku ya ngono. Akhire mbasa roh mburi kaya ngono kae. Akhire Pak Utis luwih sugih saka aku, ya akhire tak tampani. Padha wae. Mas aku nek tak balekke kok. Lah wong kowe ngerti regane genset siji ka lho. Genset siji. Atusan yuta. Alah, sak omah kowe wis turah. Tenan. Apa nek kok iki aku ya wis terus piye akhire tak lebokne tas aku mang. Isin urasin tak tompong Pak Utis wis sugih kok aku. Pak Utis iki terus sugih. Iya. Ning gak iso bangun omah. Kok iso? Lah iki sing bangun lho tukang. Piye ta kowe iki? Ya jelas tukang tapi Lah sing iya bayari bener Pak aku. Utis. Pak Utis iki sugih ning gak iso bangun omah. Sing bangun tukang ya Bu ya. Mosok Pak Utis sampe nata bata dhewe. Kowe iki Terus ya omah ngarep kuwi daleme Mas Manten. Masyaallah. Putrane dibangun di omah. Tingkat kuwi. Tingkat kuwi. Cagake papat cagake. Iya. Nggonamu kae ya. Wah, Nggonamu kae ngono kuwi apa ora? alah gedhe nggonku. Tenan? Mewah nggonku. Cagake piro omahmu? Cagakku 19. Ya lha kok akeh men. Luwih apik saka putrane Pak Utis no. Yo nek apik-apike kuwi ning Lah, nggonku Cuk. 19 sih mergo anggen ndayek rene tak cengkal sitok. Ndayek rene tak cengkal sitok. Iya, kere bangga. Lho sombong dhisik kere urusan guri. Penting arep ketok sombong sik. Iya. Yo Pak yo. Iya. Alhamdulillah, intine Mas sapa iki mau jenenge Mas mantene? Aditya kalih Mbak sapa Mas? Iya, Mbak Mas Diana. Aditya karo Mbak Mbak Diana. Diana. Kuwi serasi ya, Mas. Serasi. Ganteng ambek ayu. Ganteng ambe ayu ibarate Luar tumbuh biasa. wis oleh tutupe yen curiga wis mancing rangkane ngono kae. Wis akeh donga sing diaturne kanggo belione dan intine aku ndongakne kagem dulur lanang Mas Utis ya Nggih. padha ature Mas Kangko mulai awakku mbiyen sak anu kene sik langsing. Aku mbiyen jaman langsing nari jaipong iki Mbak sapa Mbak Okta iki lek nari jaipong kan gawe anu to kipas to. Kipas, Nggih. kipas. Aku mbiyen jaman langsing aku nari jaipong gawe blower. Tenang. Asik. Lha mbok AC sisan. Akhirnya awakku ning kono gelung aku keri ning dhuwur. Luar biasa. Kowe iki piye? Berarti ke zaman nom-nomane Mbak Mas Lucy kan. Utis. Oh, Mbak Utis. Aku ya wis tepung karo Mbak Lucy. Mas Udis dan Mas Aji Soteng itu yang pertama kali melalui YouTuber luar Masya biasa. Allah, luar Wis biasa. utang budine akeh ku mau lho. Yes. Ajane Lah isin iya. aku nampa iki. Utang Tenan. budi akeh kok ya ditampa amplope. Ora duwe isin aku ya. Gumun aku. Perkara
genset ki mau lho. Nggih, Jak, Bro. aku syok. Niki enten Dek Rudi masak. Ya Allah, Dek Rudi Gareng. Rudi. Ya Allah kabarmu ora? piye, Dek? Kok nyeluke Dek iki lho? Alah Mas ora bolo. Iki sak leteng iki kanca. Kanca kok iki Dek sak leteng kacek setahun. Kanca sekolah kacek setahun. Anu Dek mben ke pucet lho karo aku iki. Sapa? Iki wis cahyane kok rada abang. Mas Rudi to. Oh, aku ki wis 7 tahun ora dijob kae. Heeh. Aku ini iki ki Rudi Gareng keperan duwe teleponku. Aku napa selali alamatku sekali ditelepon. Wah, aku seneng. Heeh. Dicethokne kancaku plek. Heeh. Sapa? Mbak anak bangka kae. Oh, Seneng Brejek. wis kadung deng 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 deng. Iki ki kok dengaran Rudi ki apa? Biasanya aku orang mangkat Mas Rudi ki lunas. Heeh. Mas anu. Iki ngapa kok Mas Rudi ki ora nek telepon. Aku ya wis krasa. Bareng ketemu, Mbak, Mas Rudi sakit. Sakit apa? Mbah duka pucet, mboten kelar ngomong mulai wayangan. iya. Maune budal munggah panggung ki gagah. Semangat gagah. Asam lambung kok piye kira-kira? Mboten, no. Masuk angin. Mboten. Kok iso pucet iki no? Urung sida bayaran. Tapi itu suka duka seperti iya. itu. Yus. Matur nuwun Mas Rudi, Mas Kangko itu teman-teman seperjuangan. Nggih alhamdulillah. Awet Timur. Kepunden kula sedaya. Mbak Putri, matur suwun. Mas Patrick iki ya calon manten. Heeh, Mas Patrick ya calon manten. Sok kabari ya Le tak sambatan ya. Tawa-tawa. Ya piye promosi ya. Oh nggih, niki Pripun? taturi napa? Anu Mbak. Mas Rudi Gareng. Oh, dari Tidak masalah. Oh nggih, sik anu Mas Rudi Gareng terus ngerti putrane sapa mau jenenge? Fatiro, putune Mbah Utis sapa Pak Utis? Wayahipun ngono lho. Sapa putune Mbah? Kali aku jeneng. Alvero. Heeh. Sapiro ki pokoke njaluk munggah panggung ki engko. Beh, Wis arep joget Sapiro. Ya. Oh, bobok to walah. Walah pun bubuk kecapean. Kami persilakan suatu kehormatan kepada Bos Rudi Gareng. Katuran berkahi wonten panggung. Lah, Support musik, Mas. gandeng iki. Loh, spote kok musik to, Pak? Lah ngapa? Yo dijumbuhke karo asmane. Apa? Asmane Gareng kok spote musik. Wis rampat no. Aja. Kualat kowe kualat karo Mas Rudi. Iku malah dimut raimu iku malah. Ayo Mas, Mas Rudi Gareng. Yo teman seperjuanganku yo an. Oh, rasakno kowe. Rasa nganggo sebak. Wedi kowe aku. Ngopo kowe kok ngalih ngopo reng? Dalam Kok ngalih ngopo cedhake iki lho Om Rudi? kula menghargai beliau. Ora, kowe arep garap aku kon joget to. Ngawur lah kowe sing marahi joget sapa jajali kowe muka meleletan nang kene iki. Guruku. Lho lah iya, dudu aku to. Yo udu. Lah kok ngongkon aku? Oh iya. Lah mongko aku karo gurumu kan ora kenal. Oh iya. Mulut nyun pangapunten Pak Kangko. Apa? Kula mboten wantun nyedak. Lah nyang apa? Menghargai beliau. Lah Loh, nek aku nyedak jak Aku mau regani pira? 7,5. Mau regani pira aku? Padha garenge lho awake dhewe iki cedhek Blitar lho, omahku Blitar lho. Sing penting sehat, ngono bae. Pun Aku harus salaman karo dulurku lanang iki. Nah, ini biyen kenangan zaman dulu Mbak Lucy karo Oh nggih, Mas Rudi. nggih, nggih. Iki sing dalang ki malah dhisik Mas Rudi. Lah, iki ngendangi. Ini Pak Kangko ini konco cilik. Aku ndalang sik arep munggah, arepe ndalang gembeng nalika semono. Tapi tenan lho, tak ikrarkan Oh. iki dalang muda terganteng sak Jawa Timur. Kok iso? Sapa? Padha nom-nomane jenengan. Nom-nomane ya ganteng, iki yo imut-imut. Sapa? Nom-nomane iki biyen. Nom-nomane kowe ngomongnya aku saiki wis tuwa, ngono ta. Ora, maksudku zaman wis imut-imut brondong. Saya juga masih brondong. Sama seperti Mas Dwijo Kangko tak omongi. Kula riyen lek kula nderek jenengan kan pun ngeten iki. Iya. Kula tumut pertama karo Dwijo Kangko sik ganteng nom-nomane cilik awake. Omong ngono sisan, bojone rung iki ngono. Aku nyesel, aku isin lek kelingan. Aku gawe penyanyi dangdut roku belekane sakmene iki ke. Iya. Terus tak gandrung Mas Dwijo Kangko kuwi teko omah bojone langsung mecel meja. Tenan. Kuwi tenan to kuwi. Ganteng tenan iki nom-nomane yo an. Waduh. oh berarti bojone kuwi jek apian yo. Anu, neng jero bis sih an, neng jero bis enek buku no. Dialang matane lek ndelok penyanyi koyo ngono ngono kuwi nganti kaya ngono iki. Oh kuwi berarti jek apian bojone kuwi. Lah nyapa? Nesu-nesu gur mecel meja. Sing iki malah meceli kene kok. Ora. Ora lho ngomongne bojoe nyang ngomong kelingan kenangan lawas apa piye. Sampeyan rabi ping pira sampean? Oh, Loro, berarti punjul kok siji. siji. Loro apa? Telu. Telu. Heeh, sitoke belajar nyinden kae ya. Oh, sing ndi? Nggonku. Oh, Nggonku. Wah, buka. Buka kartu. Sing kedua.
Sapa sing kedua? Sing kedua Solo. Sing pertama berarti. Sing pertama Blitar. Oh, lah sing belajar nginden kuwi. Masa kayak belajar nyinden? Lah, wong bendina nggonku no. Oh, suaranya fales lho, Kek. Mulakno mok tinggal kuwi. Lho, kan belajar nginden lho, Kek. Lah iki duwe ngerti ya, ngerti ta sampean? Ngerti ngono. Ah, sampean kan ping 3. Aku ya karena lakon ya ping pindho. Gareng ping pira le? Kowe le? Pengumuman. Kowe ping pira? Bahwasanya Pak Rudi sakniki buka laundry, tukang ngumbahi kancane. Ora. Kowe ping pira? Kula ya ping setunggal wong cah lanang. Pisan, Pak setia Kanko kok. ping 3, aku ping pindho. Kowe berarti Pisan. kowe ra kompak karo kancane. Ben ketok kompak, seniman, sesuk bojomu pegaten. Nah. Kowe baru solider karo kanca. Aku kon pegatan karo bojoku terus rabi neh. Aku gelem rabi, gelem megat bojoku janji siji. Apa? Sing tak pek bojom. Yo, piye? Yo, perkarane abot padha abote iki. Kompak lho. Iki pod Ibaratnya legi padha ngrasake, asin padha ngicipi. Ayo, piye? kowe tak wehi Mbak Lucy iki ya, tak ijol iki bobot lho iki. Ah, repot entuk bojo iki. Lah nyah apa? Malam pertama dadak goleki jagolan wong telu lho iki. Ora. Nyek aku, nyek kowe. Ora. Ora sama aku ya seneng dadi bojomu. Nah, Aku syukur. mbok gonceng sepeda motormu, gonceng aku sepeda motormu malah jengatmu. Enggak. Isin aku. Sing jengat kudu sepedane. Iki wong. Lah mbok joget langsung jomplang ngene. Gedhe aku mergo kok ya. Mas Aku Rudi. ki nggih, amit nggih, amit. Iki anu lho, Piye, iki juga piye? Iya. jasane Pak Utis terhadap Mas Rudi Gareng juga luar biasa. Loh iya no, Pak Utis itu kejaba apa bar Pak Utis kan biasanya di gua toh. Oh, Utis nih gua Utis. Oh, kuwi rokok ding Rokok biasa. ngawur, ya. Ning kuwi ya kanca, ya aku ya kowe nyilih kamera rene to. Heeh. Nah aku iya. Lah iya aku Aja kerep cerita-cerita wong sini awake di dalang kondang. Kamerane Nyilih. gile. Aku ya manis cerita lho kowe. biyen ra gablek-opo nyilih ya kene. Nggih. Karo wingenane bener Mbak Lucy aku pucet, Mas. Oh, apa? Wingenane. Ceritane piye? Ya. Sik tak cerita aku. Lah aku ya karo kuwi ya enek hubungan lain kok ya. iya. Tapi alhamdulillah Mbak Lucy, ya itu perjuangan seniman seperti itu. ngono. Oke. Ning awake dhewe dadi pimpinan kudu tanggung jawab. Basa kudu Tanggung jawab. dinyanyi ngono Leres ya. aku bantu Mulane ku- gareng saiki mumpung wis dadi pimpinan burung. Oh sampun, Weh. pimpinan ketoprak, pimpinan kerawitan kula kondang. Wis tau bosok burung. bolak-balik, Pak. Wis bosokmu piye? Mlenyeh apa anu? Yo garing rodok garing. Rodok garing. Nggih, rodok garing. Nek ono sok ana anu bensin. Lah ngopo niku? Bongen pisan. Rumah saku omo-omongan niki kono apa wis. Pokoke selamat buat Pak Utis, buat Nggih. Kang Putra. Sapa iki mau? Mas Aditya. Mas Aditya kalian Diana. Mbak Komalang. Eh? Komalang mantene wedok. Mantene kok Tenggalek. Diana, Diana Malang kuwi ponak aku. Dian Komalang. Diana anu. Heeh. Dian, Diana ki mantene ponakan. wedok Dian. Oh wis, aku kenale wis ta ora Diana mangan. Ora lho, yo gelut karo aku. Iki jalan loro kok gak kompak to, Dek. Lah piye ku ngomong Seperjuangan karo kene. seperjuangan. Rasa pamer perjuangan Eh. loro kok pamer-pamer iki nyapa to? Lah kowe pengen bojomu pisan sik, kowe duwe pengalaman ngono lho. Oke aku siap. Aku siap. Syarate Bojone jenengan tak Pak lho. Wes saiki kowe Ora apa-apa, kuwi nantang-nantang ya. oleh tapi Nantang kowe syaratnya pengen- ya sitok. Napa? Ninggal ndas. Yo, rasakno. Ayo. Ninggal ndas. Ora apa-apa ndasku serep-serep akeh kok. Alah, ndas sing enek watune ndi? Heh? Ndas sing enek watune mau Oh ben ndi? diudulanan kono. Nembang mawon nggih. Kowe kok tenang ae to, ora dilai ndas mulang. Kowe lek kowe ora ndek ndas ora apa-apa. Ora usah raup malah ngirit sabun. Oh, iki pengen lek penasaran karo garwane Mas Rudi ditimbali ndur panggung ben duet wong loro. Ya. Kok ndak dadi tukar padu. Artis terkenal Dek. Kok ndak Apa? dadi tukar padu. Iki wis selos ndablek iki wis selos iki pokoke. Wong kono ki yo seneng aku kok. Lah Eh. modelmu iki. Gen ditarik karo Gareng gelem ora mau mek bojo. Ayo Mbak Putri. Kene, Sini kene, Mbak kene, Putri. kene, kene, Yo kene, Mbak, kene. yo Mbak Putri. Oh, Tindak mriki pun antosi yo Gareng jajak arep lamar. Putri pun antosi. gareng. Piye rek? Wes. Piye? Aku dicium lho karo Dik Putri. Gareng. Ayo arep nyandi kowe. Ayo.
Kowe engko tak cuwekleki sikilmu lho kowe engko. Aku ngene iki kereng lho radokan. Wis bojone ya enek, wonge ya enek, wis tembungen dhewe. Nah, njajal. Kira-kira piye? Tapi biasanya anu lho Pak Kangko. Enek dagelan kuwi kok nembung bojone dalang. Heeh. Biasanya mulih langsung stroke. Biasanya ngono. Dagelan ngendi niku? Dagelan Blitar. Oh gak apa-apa nek Blitar nek Prodadi gak ngoten niku kok. Tapi engko calone mremen ngono. Oh menggok so tiga. Mremen rono. Anu jumeneng nduk ora apa-apa. Ora apa-apa ngaten Mbak Putri. Aku arep ngateki Pak Dalang Kangko lungguh ora Ora apa-apa. Kaya karo sapa. Aku sok mben waraono ya Mas Kangko, aku pengen iso koyo sampean piye. Diwarai apa? Carane njuket apa jarananmu ya aku ora mudeng. Aja percaya, Mas, aja percaya gane dhek ngguroni jaranan kok. Apa? Ngono lak iso. Wegah. Iso. Tapi luwes lho ya kudu ngono, entertain kudu ngono. Malah lu Mriko anu, Nduk, monggo Mbak Putri. Ya Dewa Tresno no lagune wong loro no Ciptaannya duet no. sendiri dong. Dwi Jolaras bisa. Oh bisa. Dewa Tresno. Dewa Tresno. Oh tak kira kuwi lek mengger nggonku tok. Oh iso ya. Dewa Tresno, Dewa Ruci sembarang-barang iso dijelaras iki. Bojo Dewa Terno to, Pak. Lah ngapa? Rekamane ora karo sing iki lho mbiyen. Apa? Oh, kowe tak griaji lambemu kok. Rekamane ora karo sing aku ya Mas. Ning estu Pak, Dewa Tresno niku tak nggo gandrung karo mbok wedok zamane pacaran ya kuwi lagune. Ning muga-muga gak nurun jenengan ya muga-muga. Gak nurun jenengan. Rumah saku. Niki kula duwete kalih gareng sing pundi? Ayo. Ayo pilih. Ayo pripun? Pilih aja nganti kleru. Kalih gareng sing pundi? Ayo piambak ayo. Aku tak duet karo sing ngendange ya Mas. Awake dhewe soulmate kok ya rumah. Lho sakniki pun keweyak to sakniki. Apa? Rasa tresnane senadyan to sak omah karo jenengan ning atine lan batine ora gathuk. Sing ngomong sapa? Lho, lah memang jare memilih aku. Sapa sing ngomong Sing ngomong milih sampeyan iki sapa? Kapan nek ku ngomong? Wo kowe iki kenek anu Pedean sampeyan. pede, percaya diri kowe iki. Ora percaya diri pedodel. Lah, lho malah bener pedodel. Yo aku pancen pede. Sok nek, lho pede ndi wong wajahmu? Wajahmu nyapa kok ora kaya aku ngene iki padha-padha Lah gareng. iya, ora duwe isin. Kowe mencemarkan nama gareng. Gareng ki lak kudune wajahe resik ngene iki. Lah kowe gawe topeng. Gak sadar kene gak sadar. Isin lek diruwi wong. Gak sadar jenengan. Ora sadar Jenengan piye? kudu berterima kasih kalih kula. Apa? Upama ora iku ora tak ora ketut aku le iki. Gantenge lho. Janakane wong sak purut dadi le. Alah. Oh tak omongi to. Ajine aku ro. Niki anu Mas Kanko, macak celorengan ki mergo lek metu dititeni wong. Heeh. Mergo tau nyopet nang pasar Wates ngono ya kowe. Nyopet ya kowe. Oh gak kurning wates Pak, yo teko guyangan, teko kabeh aku sing nyopet wi. Aduh men kok tong. Engko pas gara-gara kelentekan raine Mbak Lucy iki. Oh tenan. Oke. Tak raupi. Adol bagus saya. Moh. Kula tak belajar nembang ya. Nggih, Mas Kanko. Dewa Tresno nggih. Nah, Dewa Tresno. Ojo lali gareng ning kene joget. Sinten? Aku sing nembang kowe sing joget. Sing joget sinten? Lho sampean no. Jare gareng. Dolan ya? Lah ya berarti jenengan yo joget. Jenengan yo joget. Loh, aku nembang, garengnya kan loro. Oh, sing gareng setunggal nembang, Heeh. sing gareng bagus joget. Sendika. Tak mau ngene sik Mbak Putri mbisiki aku. Piye? Arep Apa? digo Mbak Putri mulih rono. Oke, siap. Arep nyapa. Ngapa? Arep dikira pede arep dipek bojo. Iya. Arep cetek geni. Arep nggih cetek geni. Wis nggawe gas. Ora ning mburi dek bong botol. Yo, Yo. Dewa gas. Apa? Karya Kirudi Gareng. Berita. Yuk. Dwi Jolaras Indonesia. Pangapunten ya Mas Kanko. Oke, siap. Selamat dan sukses. Sami. Muga aku nang kene malih hafal laguku dhewe rapati hafal jane aku. Tapi malih hafal aku. Mbah, nang kene IQ-ku kok mundak to langsungan. Langsung hafal. Mboten sah minder nek awar kula niku. Mboten sah minder. Apa toh? Tibake nang kono ki enek anu Tulisane. kaca benggala. Oh iya. Oke, matur sembah nuwun muga-muga sukses. Oke. Kapan-kapan pinanggih malih. Oke. Amin. Mas Gareng, Dawuh. ojo pegatan ya. Nggih. Donga tinggi manten kan ngono to. Nggih. Lah kowe kok arep pegatan ketoke 3 dina ngas. Mboten. Mboten. Nyanyi o Megat Tresno ya. Lagune Mas Joko Idan, aku bar nyanyi kuwi pegatan Mas. Aku bar wis gah nyanyi, aku dijob nyanyi moh. Bener aja. Nggih, matur mbak nuwun. Nggih, siap. Dilanjut Nggih, sehat nggih, selalu sing penting. Ya. Watune dilaki Mbak Lucy, Nggih ojo lali. suwun Mas Rut. Ojo lali tetep sedekah, Iya, tetep siap. disumbang-sumbang ning Iya. wong-wong. Desa. Gizi buruk ya pokoknya. Nggih, matur mbak nuwun. Terima kasih. Matur sembah nuwun jan matur suwun sanget Pak E. Apa? Nek kalih Mas Rudi niku pendak-pendak kula
Nuwun sewu tanggapan ngetan kok nimbali ngetan melih niku kula nyipenge teng daleme Mas Rudi. Aja pengiritan. Nggih estu sing ngopeni ya Mas Patrick nika. Ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun muga lemah teles Gusti Allah sing Tapi bales. memang leres aturin jenengan. Jadi dalang Jawa Timur sing mudah dan entengan. Nggih, Dilek leres. enten napa wis gak trimo piyai Jawa Timur tok, gak trimo bola seni Jawa Timur mbok dalang Mas Kangkon duwe gaya apa mesti dek entengan rono Leres, dhewe. Ya. leres. Nalika aku wayangan ruda kae Mas Rudi ya tindak ning Solo. Mas Rudi nggih teng Mas kono. Rudi duwe gawe aku lek pinuju ning Blitar aku mesti Nggih, leres. disambung silaturahmine ing antarane dalang karo dalang. Aja kaya dhisik. Nggih. Lek nuwun sewu dhisik beritane iki ing antarane dalang padha dalang kuwi satru. Ora guyub, ora rukun. Ning saiki guyub, saiki rukun. Wis beda zamane, Nggih. beda masane, beda carane. Wonten mamundhut Mbak Lucy. Dawuh. Nggih, nyuwun gending cewek gaul padang kuning nyebar godhong kudu eling. Sing maha kuwasa saking kula Mbah Bejo. Masalah. Kodang kuning kok padang kuning. Lah lare ayu-ayu ditanjakne to iman-iman kaya ngene iki lho. Bocah kok ayu niku niki panganane apa ya? Pancen nuwun sewu nek kaya penyanyi presiden-presiden iki Dijo laras. harus bisa menjaga kualitas makan. Contohnya misal kok nganggo skincare, nganggo bedak, kualitas makan juga harus ditata. Jare sapa aku ya kualitas makan tak toto irungku ya rambangir ok tambangir. Contohnya mbak-mbak sinden iki kualitas makan contohnya kayak Apa? damen garing ora entuk. Loh. Terus tebon garing ora entuk. Terus kricak ora entuk. Jadi makannya harus ditata. Rumah samu aku pangan aku damen. Loh, lah kowe jare Brahman. Iya aku Brahman sing panganane mie. Sing urung nembang niki wonten Mbak Nggih, monggo. Wanda, Mbak Okva, Wanda, Mbak Okva. sapa? Nggih. Retno Nggih. Nggih. karo Wiwi ya. Mbak Wiwi Wiwi. pun. Nah, Pun. Mbak Wiwi. Sing dereng. Nggih, Monggo. Ewan, Wanda, Okva karo Mbak Retno. Nah, lagunipun wonten cewek gaul. Ya. Karo podang kuning kok dirangkep dadi siji. Pas selindru songo kabeh niku. Ya, ayo jumeneng. Nah, disupporti cara Bali Mas. Ayo, kaya apa? Yuk. Hop, udu kuwi maksudku. Mari berdiri. Kumak pang pak, udu kuwi. Yo. Mangkah kleru. Ayo, mari berdiri, yuk. Oke. Iki kok dirawuhi Mas Bagong pengendange Pak Eko Prisdianto. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong. Nggih. Iki sinden telu jek perawan kabeh Mas Gareng. Nggih. Sing tengah ora iki. Ketara rek. Apa ya? Sing tengah ora ketara rek. Monggo dipun aturaken lagune loro, ya kuwi cewek gaul karo podang kuning. Nah, yo. Garap seragen Mas. Ya, yo coba kayak apa? Diaturke. Yuk, dados. Ayo. Iki lho cewek gaul.
Wonten pangundhut saking Pak Utis Mas Gareng. Dawuh, dawuh. Menika permintaan saking putra temanten. Nggih. Mbak Diana, nyuwun lagu pujaning sih ingkang nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, ya. Siap. Matur sembah nuwun. Pak Slamet Sekar Wangi Jaya Jakarta ugi monitor nyuwun podang kuning sampun dipun aturaken. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta Mas Joko. Ugi saking sedulur kula Sinoramadi ingkang mapan wonten Magelang. Penjane Pak Narto saka CV Kandang Lestari. Oh, ngono. Ya. Ngono ya. Sing biyen nate nimbali dhewe sak kanca. Penjane Pak Narto isih kelingan kelawan awake dhewe kepara iki transfer 2 juta rupiah. Masya Allah. Saking Pak Narto. Ya, nate nimbali awake dhewe karo Nduk Niken Salindri biyen ya no Magelang. Mancing dadi dulur. Oh, ngono. Mbak nuwun. Sugeng midhangetaken Pak Narto kula paringi lagon pujaning sih. Saking Genduk Lintang Kairo. Oh, ngono. Wah, transfer 2 juta rupiah. Ya, matur sembah nuwun. Lemah teles Gusti Allah sing males. Amin. Amin. Ya, monggo Mbak Lintang menika pamundhut saking Pak Utis. Pamundhut saking temanten Putri. Ya, uga diaturke kanggo Pak Narto. Ingkang wonten Magelang ingkang dalu menika mirsani para sampun transfer 2 juta rupiah sembah nuwun. Ya, Yo, monggo Pak Cong. Diaturke puja ningsih. Ya, ya. Enggak.